gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya kapuranan aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku ayo Mas Rengga ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kesunyatan sing tak nampa lebasane kondang makar ono ning ati nanging dudu aku sing duwe wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nglilakake aku sumanding Kita kasunyatan Setia Muda Pemberi masih bersama Setia Muda Depan Prima wes iki Cak wes terima kasih bos ora gampang lumpo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku SCL ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kesunyatan sing tak nampa bebasane kembang makan ono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa